Nggih. Lah iya. Lah iya ganeng rene. Sapi apa? Lha sapi lanang karo wedok ki mau sing dadi rebutan manak ki. Niki sik rencana. Sik rencana lho Pak Minto. Rencana. Sampeyan kuwi duit tuku sapi lho Pak Minto. Pak Minto. Sik rencana. Kowe ngerti gacekane. Pak kuwi katon cumlorot. Kuwi sapa? Satrio Piningit. Kuwi wong nyuluh kodhok. Jarene ngomong tenanan mau. Ning ndi? Wis Dayanti karo Krisjon ki adus dhewe. Halo. Berikut ini. Halo. Agar nonton wayang itu jenak, kita takutnya kan kita datang bulan nanti sewaktu-waktu. Maka dari itu kemana-mana jangan lupa bawa soft pack. Sam Siliwangi. Papan kepit. Iya. Nyapa Mas Duduk? Nyapa? Nyapa? Wayang terus iki. Kurang ajar. Taidan. Nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam rahayu sedayanipun Mas Minto. Nggih. Alhamdulillah sowan piyayi. Judeg Judeg tenan iki bengi. babatan. Iki bengi judeg tenan pikiran kula. Ayo. Wis jenengan mesti judeg ta? Judeg angine kaya Oh, ngene. tak kira judeg perkara liyane. Ora. Ning alhamdulillah Mas Minto. Heeh. Kula kalih Mas Jok Kluthuk Nggih, tasih dipun tresnani piyayi mriki. saestu, Pak. Terbukti menapa Terbukti Mas? napa, Pak? Niki kang mirsani wiwit saking Rumput dadi mriki. siji. Oh, wah ya. Loh, kok apa ayo ki piye ta? Mirsani pagelaran dalu menika krana menika bersih dusun. Heeh. Ya ampun Mas Minto, alhamdulillah muga-muga sindene do siap remason. Ora mung remason. Napa Mas? Wis sak keng blonyoh-blonyoh digawake kabeh. Wah, alah tenan mulane nek jaman wayang biyen mburi ora dinaiki. Wah, bahaya. Iya. Niki kita membantu keringanan bokongi sinden-sinden niki. Niki cara mboten enten niki bar, Pak. Ngoten. Tenan. Saestu. Ning niki pancen musimipun sampun musim bedhidhe. Kejaba saka niku masak kae metu tembang negara angin ki malih angine saya gedhe. Loh, sembarang niku ndelok to, Mas. Ndelok Ah. kahanan. Nek ngeten iki, bak-bakan ngeten iki tetep disyukuri. Sing penting masyarakate sehat, masyarakate seneng, masyarakate bahagia, masyarakate ayem. Mula tepuk tangan untuk warga dusun Judeg Judeg babatan wae. Ngankar Elok Kediri. kene lho, masyaallah. Bapak TNI Polri lenggah. Lenggah, Pak. Mbah Lurah jajaran Forkopimcam lenggah. Iya. Loh, ini didukung dalam pejabat proses dalam menjadi sebuah pimpinan desa. Niki nek mboten tersupport warga masyarakat ngeten niki pripun cobi, Pak? Iya. Mokal iso dadi gawe kaya ngeten niki gedene. Dusun lho, Pak niki. Kayak napa mulai sing ngangkat iki RT, Pak. RT. Lah iya. Wah, jan- Ini patut untuk diacungi jempol Wah. ing ngatasé RT bisa nggelar wayang kulit Mboten nganggo kula. bintang tamu. Kula niku main teng pundi-pundi ndereke jenengan. Heeh. Bersih desa. Ku sok kala anggaran dana, ku saka warga masyarakat sak desa. Nggih. Lagi niki lho Pak 15 tahun kula niku nyambut keting wayangan niku lagi Nggih. niki wayangan sing ngangkat anggaran niku RT niku lagi niki Pak. Iya. Ya ampun, ya ampun. Luar biasa. Ning 50 omah iso kaya ngene. Tenang. Tuh, ngerti ngono aku takon bayar 50% kok, Mas. Waduh. Ngono. 50%. Lah apa dibalekke sing 50%? 50% kok. 50% menika 50% DP, 50% pelunasan. Menika Wah ya padha wae. Padha wae. tapi elok tenan lho. Sak RT lho. Wah ngerti artine Pak, semangate kaya ngeten. Muga-muga mboten wonten judeg tok kemawon, Pak. RT iki non sewu. Wong ki aja ndelok saka pawakane. Nggih, nggih. Senajan to RT niki cilik dhuwur ireng. Iya ya. Pak Ji, Pak Ji, Pak Ji. Cilik dhuwur ireng ya. Lah, Lah kowe iki kok sampean iki ngendika kaya ngono iki mbaya nyawang ditoke ngono Lah lho. nggih to, Loh, Pak. kok Apa nyawang ya sampean iki wong prusu? niki wae jejer kalih kula. Kula niku wis ireng, kalah ireng karo Pak Ji. kok. Ngono. Ning enek sing luwih ireng. Napa? Mbah, golek ana dhewe. Saniki wis kula blonjo iki.
Pak. Saestu, Pak. Wah, berarti warga masyarakat niki RT loro RW 3 nggih, Pak nggih. Ya. Terus nggih, Pak. Hebat, Pak Minto. RT 3 RW loro. Heeh. Niki hebat, Pak. Hebatipun pripun, Mas? Mbah Lurah ki yo daleme ngriki. Amin amin amin. Donatur ki daleme yo kene. Alhamdulillah. Ternyata ngriki niku nun sewu menjadi home industri, menjadi tempat peternakan susu sapi perah, Pak. Kuwi lho. Elok. Kuwi lho. Loh, Susune sapi iso didelok susune bojomu angel to dodolane. anu wis gak metu. Oh, baru didol, Mas. Ha mbok tak tukune. Lah aku iki. Pak Minto. Aja Pak Minto. Lah, Lho kene lah home industry to, Pak. Ya, Lah sampean pripun leh matur tenggene wau panitia. Home industry to. Kula niku wau kalih Pak Ji to, Pak RT to. Heeh. Kula tekok to, Pak Ji, kena sapi itu duit anu Pak Dung nggih. Kula mbok yo nyuwun susune to Pak Ji ya. Lho susune sapa? Buji. Susu sapi gedeng Oh, gitu. tak kira. Karo susune buji. Akhirnya jak ning daleme kula wis ngene khusus jenengan Nggih, nggih. ora usah dadak tak adai botol, Terus? jenengan nyedot dhewe. Masya Allah. Kale Pak RT kayaknya. Karo Pak, karo aku ngene kok. Masya Loh, Allah, Mas. kuwi malah murni lho, Mas. Murni, Pak. Murni. Kula akhirnya mara teng daleme Pak Ji, Pak RT, kula langsung mara teng mburi, teng kandang. Nggih. Pun nggo nyedot dhewe Pak Ji ngoten to. Nah. Kula aku langsung nyedot dhewe. Tadi nek sapi ki tak delok, wah iki jos Iya. ya. Langsung kula Sapi susu sapi kuwi lek susune wis diwadahi. nggih. Cangkir, susu. tempat susu kuwi Sudah terkontaminasi, Pak. terkontaminasi. Akhirnya Contone aku kan ngger ngombe susu, kuwi tak sedot dhewe sehat. Loh, Niku Wis lah ora tahu aku gawe gelas, gawe apa-apa, sedot dhewe. metu tur susune yo an. loh, kita wis ra enek blas Loh. Hah? Lah, Piye, sampean piye, pertanyaane piye? Iki lho, Pak Winto ku nyedot dhewe. Lah yo ning lak susune metu. Ora? Lho, Ora metu wong dudu susu sapi kok, Jo. piye to kowe iki? Dudu susu sapi. Lah susu apa? Susu busri. Iki Lho, Pak iki aku Minto. jebles kok contoh. Aku niku lho jan ngomong kono. Aku Tur iki disponsori, Mas. Aku ngomong sapine Pak Ji lho, Pak Minto. Iya, iya. Piye, Aku piye? nyedot dhewe tak golek to Pak Minto. Sampean rono. Tak golek to. Di sing Nggih. susune gedhi sing anu tak delok kan Pinggir saka dhewe. ngantike to. Angger Angger mblenduk. ngantike gedhi, berarti kuwi susune akeh. Akhirnya aku wis Sik to. Kok nyantik iki apa kok? iki lho anu no sewu notok mentok pentilane lho. Rada sik to jelasno to. Kowe iki nyapa to jane? Angger nyelepor ngono kae to. Nyelepor rada gedhi modot. Kuwi kan susune biasane akeh. Aku langsung morak Oh golek. wis degeli kuwi. Lah iya tak golek kuwi. Langsung kula mulumah. Oh, sing slum berarti rada dawa. Nah gitu, Ah. langsung tak sedot. Sampean mlumah, Mulumah langsung tak sedot. mbok kokop. Tak kokop. Wah yo malah saya akeh no. Ora metu kok. Lho. Lah wong susu perah kok ora metu lho. Sing tak sedot sapine lanang kok. Alah mudaro. Kadung wong sapi lanang Ora lho. kok sedot Apa ya ora krasa iki sapi wedok, sapi lanang. Aku peteng ngume PRT peteng lho, Pak. Oh, petengan. Kok yang gedhe berhenti. Lah apa ndak mbok coloki? Boten, Pak, itu kula Lah, grayai. ayo mbok dicoloki. Kula grayai. Wong aku Lah peteng. layak lho sapine lho kok tak sedot lho. Piye, Mas? Sapi kan biasanya muline piye? Yo, Mo. Bareng tak sedot kok unine beda. piye Mas? Nah. Kita sapine piye? Nek iki hasrat karo mut-mutanmu kuwi. Aku sesuk yo duwe sapi sitok. Mo. Hah? Aduh. Aku pengen tak sedot. Nah. Gara-gara sapi kula kali Mas iki geger lho Mas. Geger Lah, apa? kok. Piye to? Aku tuku sapi lanang. Mas kula plutuk tumbas sapi wedok. Wedok. Kan pun gaduh. Heeh. Nek upama besok reja-rejaning jaman sapi kuwi kok mana dindum wong loro ya letik. Ya Mas kok Heeh. ngoten. Lah kok tiba niki usum kawin. Lah kok sapine mana anake dibeto Mas kluthuk pripun cobi? Iya lho. Oke sapine anakku kok, sing anak sapiku kok. Kowe gedeng ya jane. Ha wedokane sapa nek ra wedokanku? Oh. Oh, sapiku wedok jariku. Lho, lah iya wedok lah ya mana to? Sapine sing sapa? Lho, sapi lanang tekmu. Lah iya, sing ketengek sapiku. Lah tapi lak sing meteng lak sapiku lho, Mas. Lho, tapi nek anak sapiku apa sampe meteng sapimu? Lho, lah jane mbok tengi arepan. Sik, iki perlu dijelaske lho. Perkara ngingu sapi sampean sapi Kula sapi wedok, Pak. ngono Sapi lanang. perjanjiane Perjanjian lek manak ditemong loro. Tapi kan yo nun sewu. Iso nek hamil lak yo gara-gara sapiku to, Pak. Iya nih nek tanpa ana sapi wedok apa njur ngetokke anak. Nun sewu, kowe sapi wedok nun sewu kowe ra duwe dhuwit, mbok go kawin suntik apa iso kowe?
Lek sapiku lanang Eh. mudus omahmu. Wong karo sedulur perkara sapi kono lanang kene wedok, mbok ya ditata sing apik. Ora iso. Piye carane amprih adile? Ora iso. Wong sapiku kok lanange. Sapine digone nggonku, mengko tak tuduhke. Sapi op. Sapi lanang wedok gandeng nang omahku, mengko petung sing apik. Jenengan adili. Tak adili. Lho, Aku sing mediasi. Sapi apa? Sapi apa, Pak? Lah jarene kono ndek sapi lanang kene wedok. Sik rencana lho. Wong sik rencana kok dinggo udur ora usah ngingu. Dadi wong kan luwih becik geger ngarep timbang mburi to, Pak Muri, Minto. dulur ki ngoten, Pak. Ngono ki ya ngomong karo kene Pak Minto aku rencana. Loh. Sok lek ngingu sapi. Lah, sing salah ki sampeyan. Lah kok Lah nyapa lancang-lancang apa ngadili kula? lah timbangane geger karo dulur. Lho ki ora apa-apa. Nyapa sampean ndak lancang ngadili kula? Ayo. Wong aku sik rencana. Kok aku Ora mbok yo saurunge Pak Minto aku rencana ngene iku terus cara Lah adile nyapa tak piye? wene sampean? Oh iki yo lek didik lek ra didik kan ora didik ra tuku aku. Sik, kowe iki aja ngeyel. Iki perkara kaya ngono lek Lah, diderdah Ki. karo dulur ora ngisin-ngisini. Kula tuku Nyapa sapi. isin? Tuku sapi wong loro lanang wedok dijodohke manak. Lah ya amprih adile aja mopo setugel mengko lek didol bareng padha-padha entuk asile pira-pira ngono. Lah nyapa sik rencana urung tuku kok. Ganjinge. Jenengan ki. Sapa lek nyapa? Karep lek rencana ki ngomong sik ngono. Lho nyapa tak Lah, ngene? nek niki jenengan nesu mboten napa-napa niki ora sida kok. Wis rasa tuku sapi. Ora nek duwike kok. Akhirnya aku tuku wedhus. Lah, tuku wedhus ki geger, Pak. Geger Nah. lho. Wis ngengkel kowe iki tak omongi kok. Nyapa kowe? Kowe lho wedhus kowe. Aku wedhus. Wedhus lho. Kowe lak tuku wedhus pira kowe? Loro to? Loro. Aku tuku wedhus loro. Loro. Wedoke loro, lanange loro. Lah kok salah siji nek sing babaran cempe. Lah kok cempene mbok gawa ya nyapa? Lho iya lho, mangan tegelan. Udura aku ora melu-melu. Sik rencana kakan cangkem. Panjenengan ki mbok ya sing lapang dada. Ngerti pas kene lek menggalih demi kerukunan kok. Mas, kula kali Mas Kluthuk niki mik nodi. Nodi, Pak. Wong tuwa ki sepira gedene kesabarane. Wong kula kalih titik niki nun sewu. Pun senasib serumpun sepenanggungan. Niki lho, Pak. Nodi kesabaranku. Sabaran. Sabar ki lek apa-apa enek keturutan ki sabar. Apa-apa ndak keturutan ki mek muntap kudu nesu tok ngono. Berarti kalbiah atine jenengan ora pening, Pak. Mulane ulan sura menika nun sewu Pak Minto. Wis ning kono ae ora Rasa nuturi aku. Loh, Pak Minto. Heh. Sabar ki penting. Mulane ulan sura menika. Sabar wis mati. Loh. Masa mati? Wis mati. Orang mayat sampean. Kok yo roh lho jane Wis. kanca. Ngene lho, mulane babatan Nggih. menika pun dados contoh Pak Minto. Heeh. RT ngenekke wayangan dalam rangka suruhan. Amin. Sura menika padha karo jenengan niku sabar, tegese ngeten. Sura ki surasaning rasa, sura ki wani. Meper lho. Meper nafsu kudu wani. Iya, iya. Sadurunge wani karo wong liya kudu wani karo awake dhewe. Todine ngeten niku. Pak. Tegese wani karo awake dhewe kudu ngepet hawa nafsu. Pak. Ngomong ngono Mas. Yen wayahe awake dhewe luwe paribasane ya kudu dimpet ulan sura ki apik kanggone bangsa. Nafsu kuwi lek ndak disalurke marai buntet ning pikiran. Pak Minto. Niku sing darani sabar, innallaha ma'asabirin. Apa wi? Artinya apa Jawi? Sekali merdeka tetap merdeka. Mbok sinau to, sinau ngono lho. Aku pengen nerone awakmu. Sinau nggon tajwid alkidaklake kepiye. Artinya lali aku iki. Innallaha ma'asabirin kuwi tegese becik ketitik Allah ketutup. Innallaha ma'asabirin nika becik ketitik Hei! Wong sabar kekasih Gusti. Hah, niku lho Pak Minto. Apa? Wong Becik sabar. ketitik? Wong sabar. Heeh. Wong sabar ki dadi kekasih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Contohnya warga masyarakat Wis ngerti, Gusti Allah nggene ning endi? Gusti Allah. Gusti Allah nggene ning Nah endi? iki ya. Ayo tak tekoni. Iki nggon ilmu tuwa Ah, tenan. Gusti Allah kuwi kesembuhan. nggene ning endi? Ati Pak Minto. Halah. Lek urung ngerti ora usah ngadep karo Mbah Minto. Mbah Minto ilmune dhuwur. Kita iso ben ki rai dalang dukun kita iki. Mbah Minto ki. Lho, piye tok kasepane dhuwur. Aja kok sinau ming lagu utawa tembang. Nah. Gending we gending. Ndak kuwi lho rungokno. Kok kowe Ning endi nggene Gusti Allah? Gusti Allah. Ting dhuwur. Alah. Ngono kok dagelan tekan ndi? Dhuwur ndi? Langit sapitu. Hah? Duh, adoh men. Sapi tuh sap siji bledos lho kowe. Ngono. Ayo. Ngerti ra? Jare Pak Minto. Tekok. Ting pundi Mbah Pak? Minto. Apik. Gusti Allah teng pundi, Mbah? Ting pundi Mbah Minto? Gusti Allah ki ning dhuwur lemari.
Kok iso? Lah iya. Kok saged? Aku wingi arep yasinan, heeh. Yasinan. Lalah ketuku ki ndek enek tak Ketu napa ning lho? ndi. Saka. Kopiah, Oh, kopiah. kopiah kaget ketu. Ternyata Gusti Allah ki ning dhuwur lemari. Bareng goleki mbebeki. Loh, ya Allah, tibake teng mriku to ya Allah. Lah ning dhuwur lemari lho. Oh. Apa, Mas? Kene puskesmas stop ora? Puskesmas. Malah yo cedhek kono kancar kono puskesmas enek. Tolong periksakno dhisik wong iki. Lho apa salah? Lah kok Bareng goleki kopiah mbebeki ndek enek, kopiah ning dhuwur lemari cetuk. Ya Allah, tibake ning kono lho. Gusti Allah ki ning dhuwur lemari. Pak Minto. Hah? Dar. Ayo arep ngomong apa? Kuwi Ya wis. lho. Kok ya wis piye to sampean ki? Iki salah dibantah. Argumentasi kuwi ora Tegese kok menika jenengan niku nemokne peci utawa sokok teng riku terus ngucapne alhamdulillah syukur ya Allah teng riki. Sing ngomong sapa? Sing lakoni aku apa kowe? Kula. Jenengan. Lah iya. Sing lakoni. Sing lakoni Mas Minto Lah sing lakoni aku kok ngeyel. Kuwi jenenge papan gone. Nah beda lek kono Mas ya. Lho kene. Momong golek cethuk ora? Ya Allah, tibake jenengan teng mriku. Kono mesti miso lek cethuk. Nek miso mboten Pak, niki caes dulu. Niki wae magriban teng mriki. Nah. Sujud nganti suwi lho Pak. Lah kuwi lho. Sujud tak lho suwi. Suwi ki ora mergo sujud aku. Tak kowe kusuk kuwi. Untukku kecalon sarjana kok. Tak kira lehmu kusuk tenan. Kayak bego ya. Rumangsane iki lho. Mula ngeten lho Pak. Heeh. Niki bersih dusun. Bersih dusun, Pak. Ngilangi Sukerto Sukerto. sekalaning dusun. Kene niku Piye amprih iso tata raharja tentrem ayem gemah lipah lo jinawi. Mriki lak mbun maju pesat to Mas. Rene. Nyapa? Mau guyon, Hmm. saiki omongan serius ya. Lho. Lho serius ya iso serius, guyon ya guyon. Kowe piye to? Mambengi ya wis serius. Sing nimbali RT 3 RW 2. Yen dijumlah 5. 5. 5 kuwi ngelingke manusa kang urip ning alam donya manembah marang Gusti Kang Arya Jagat salat 5 waktu aja ditinggalne. Alhamdulillah. Pancasila ya aja sampe ditinggalne. Tegese adik kudu nuruti Rukun utawa Islam. manut kudu rukun Islam lan padha karo adik Pasaran 5. pasaran 5 berarti adik kudu manut karo tatanan ning agama. Kiblat papat 5 pancer. 5 pancer niku pokok kabeh enak. Lho Mbah Minto, kowe ora ngerti Mbah Minto. Lho. Papat kiblat 5 pancer niku wong Jawa Pak Minto. Nggih. Heeh. Kahanan ing dalu menika niki nun sewu. Awake dhewe oleh guyon. Ning kudu ngerti kahanane donya iki kaya ngapa. Indonesia itu baik-baik saja. Tapi secara internasional sekarang itu sedang tidak baik-baik saja. Sebabnya Mas. Nek Kalau internasional itu tidak baik-baik saja, Indonesia terkena dampaknya. Lho. Contohnya nun sewu. Selat Hormuz diblokade Amerika. Apa kok? dhuwur Apa iki. sing dikeremus? Wah. Dhuwur Ngeremus apa? Selat Hormuz. Lah iya ngeremus apa? Ora tau delok berita sampean. Kon delok berita piye kuwi ketok lurah tipine ning Balai Desa tok kok iso. Lah. Selat Hormuz diblokade, Pak. Selat Hormuz iki wong Selat Hormuz diblokade Amerika. Padahal itu milik Di Iran. blok piro, lingkungan piro. Alah, mbah Pak Minto aku wis jelas niki. Aja emosi sik. Aja diblokade ono akeh sing ndak ngerti. Ditutup ngono lho. Beklis. Di Tutup. tapel kuda. Ya, heeh. Tapel kuda. Loh, tapel Nah, kuda. tapel kuda. Kudane apale sing ditapeli? Sikile Pak Minto. Terus sing ditapeli ya tapel niku wae. Iku ta wae. Wis gak liyane kuwi aja liyane aus. Kanu iki omongane. Ngeten lho Pak. Heeh. Ngeten kula sing ngonceki. Jawa Jawi Jiwi. Nggon surasaning rasa, rasa ki kepiye ben iso meper hawa nafsu. Tegese mripat ki dingge melek kaya bengi niki tirakat. Mula nggon sawab ridone saka Gusti Allah nggon sura niki lak tembunge Jawa. Nek nggon tembunge agama kuwi lak Arab tembunge lak apa kuwi Arab lho. Sura ki Jawa. Coba lek Arab ki innalillahi. Piye ta kowe? Satu Muharram. Wah jan iki angel eran Angel lho. Jawa. Muharram. Muharram. Lah kula niki dijak tirakat. Piye ben carane wong kuwi ngerti hawa siklus BMKG niku pripun. Mula cumlorote apa kae lintang kemukus kuwi kena dingge titikan.
Nek ngalor kuwi titikane apa? Lor ki nun sewu sakala lor ki sakala wong tandur panen angel, sakala menika sing saged dipun arani pagebluk. Lho, ama akeh. Ama akeh, Pak. Kuwi nek cumlorote ngalor. Kuwi nek lintang kemukus kok cumlorote ngetan. Ngetan ki paribasane sing madangi donya ki saka wetan. Insyaallah wong ki lek bakal lintang kemukus ora jumdul saka ngetan, kuwi wong donya ora bakal oleh pepadang saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo srengenge jumudule saka wetan. Nek lintang kemukus kok jumudule saka kidul. Kidul ki nggone laut, Pak. Lek lintang kemukus jumudul saka kidul kuwi angin banter, ombak gede, wong nelayan golek iwak angel sing saged dipun wastani prahara. Lho kuwi lho. Kuwi dadi etan kidul lor burung kulon. Kulon ki nggone pejabat pusat. Lek wis lintang kemukus saka kulon kuwi pejabat padha rebutan palungguhan wong cilik sing dadi korban. Niki Pak, mula kathah-kathah oknum-oknum yang mau korupsi hak rakyat. Mula jumuduling lintang kemukus Sing diarani lima pancer menika ya satriya piningit. Kabeh menika iso tentrem yen ana satriya piningit sing jumudul jam 12 bengi bathuke katon cumlorot. Kuwi mesti bisa mimpin negarane dadi tentrem, ayem, subur lan makmur. Sing ngomong sapa? Lah satriya piningit sing Satriya piningit sing mencorong jam bathuke. 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Nah, kuwi mesti bakal bisa mimpin beda karo sing saiki. Sing ngomong sapa? Jarek satriya piningit kok bakal negarane bakal nemu kemakmuran keadilan. Makmure wis adile urung. Ngenteni metune satriya piningit sing cemplorot kuwi mau. Loh, fitnah sampean. Sampeyan harus sapa kuwi saruh ke sampean? Lho, sejarah wong tuwa ngono kuwi, jongkone ngono kuwi. Sejatine sapa to sing metune jam 12 bengi bathuke katon cumlorot? Kuwi sapa? Satriya piningit. Kuwi wong nyuluh kodhok. Jarene ngomong tenanan mau. Iki ora tau iso tenanan jane yo. Dijak omong tuwek-tuwekan e. Wong nyuluh kodhok paminto. Paminto. Wong nyuluh kodhok. Nah, pancen sasusura iki sasi sing paling suci. Resik kena dienggo ngasah ngilmu. Lek mbiyen ngene iki nggih tirakatan melikan bareng-bareng ngilmune padha dirapalke terus dipasani melek ning wanci sura. Jenengan gadah keris to pusaka. Jan dusi to sura. Nah, tas tak rangkani dik nginane bengi jam 12 bengi. Iki opo? Ya mbok dusi. Ya tak dusno. Kuwi salah. Lho. Aku duwe keris adus dhewe, Mas. Lho. Duwe keris kok adus dhewe kok sekti sampean duwe keris mbok dusi, sampean duwe keris mbok dusi. Tak dusi. Aku duwe keris wis adus dhewe. Mas. Sik, enek wong glundung kuwi lho. Lah, kuwi mergo urung ngedusi keris gitu ya. Sik tulungono, Dik, tulungono, Dik. Tulungono, Pak. Wah, ya iki Pak, satriya piningit nggih menika. Gara-gara wong nyuluh kodhok iki lho. Yo. Walah, Pak sampean ki yo. Jumudule satriya piningit. Jam 12 bengi pas iki. Lah mulane kuwi. Pak sampean ki yo. Walah. Mas, Nggih dawuh. lek jenenge wong umbah-umbah keris, kuwi mesti ana plandukane. Terus ana godhong nanas. Nanas wonten. Banyu kambil. Terus ana bentis. Alah. Sampeyan kakean ragat. Lho, Sampeyan keris sama dusi. Keris mbok dusi. Tak dusi. Aku keris ki adus dhewe. Lho kok saged, Mas? Kok keris adus dhewe iki lho? Sapa kuwi? Ning ndi? Kris Dayanti karo Kris Jon ki adus dhewe. Lah pengen roh Pak Dene Kris Dayanti. Sinten, Mas? Ya lho sing adus dhewe lho sono. Bangsane. Kersanipun gumek, Mas. Gen kula panjenengan kecakup janipun. ya, Nggih Pak Mito. Ngeten lak dum-dum wektu. Anu misale Pak Dene lho kuwi. Aku begitu ngomong papat keblat 5 panter. Jumudul satriya piningit jam 12 bengi. Lah kok jumudul dhewe. Kok ngono Pak. Elok lho kuwi. Sabar siap. Ya. Mas, kot Mas. Nembang dhisik. Minor Mas. Ya, Mbak Lurah. Ya. Siap kali Mbak Lurah nggih. Ya, Mas. Mbak Lurah, Pak Cak. Iso lagu to, Mas? Tung kripik, Mas. Niki ngangge presiden apa namung panjenengan piyambak, Mas? Oh, damel sinden no. Nggih pun mang pilih. Nek milih Sekar Gadung kuwi serenek sing salah wis pun. Sampean kula tak anu mawon pados rada sip mawon. Kene anu nduk sik ci lu ya tak meneng to. Kene kae sing kono ya kene kae. Pak si Lilis ya kene iki ya kene wis manut ndi sing ngadeg tak layani. Kene iki.
Wah, iki kuping sumpeli jane sidir kopok nih ya. Kene iki ngadeg iki kene. Ya, saged tembang dung keripik. Wah, tulang bawang. Saged ya, Dok. Iki lagune Abai, nang aku seneng. Aku mah iki delok aku kangen aku. Kangen. Mas, aku mayang iwuh mambung ya. Lho, niku barokah jenengan. Abai niku senior jos, niku barokah jenengan. Barokah. Jeng kula nek tuwek nggih ngeten niku lungguh wis ngono. Sampeyan ya iso tuwek. Kok aku sampeyan nglungsungi, Pak. Kene, Dok. Iya. Suasanane ben anget. Iki butuh penghangat kabeh, Dok, ngawur wae. Ngadeg kok kowe engko nek lungguh suwi-suwi kelet. Kuwi mambengi tas digarap abahe lho kuwi. Boyoh niki. Heeh. Bocah ki ben bengi digarap sapa-sapa doyan to ki. Weh, masyaallah. Jan kaya susu perah. Nek iki asli, Mas. Iki asli. Kowe tenan, nek karo iki aja kekeh lho. Susu nek kakean elek. Nah. Kok iso? Loh. Kowe iki lak ngerti vitamin, ngerti gizi to. Ya. Boleh ngombe susu. Nek kakean susu ki elek. Apik ngawure. Elek. Kok elek? Domi, apike ya mek loro lho. Nek kakean berarti perengkil ngono. Malah kaya kire. Nduk, Kiki sama Om Klit. Kowe iki nyapu. Gandeng rono. Loh, kleru to. Kleru. Rono. Oh, berarti kula kalian iki. Oh, karo aku, Mas. Dadi sapi wedok lemu, sapi lanang kuru. Yo. Mergo kergo kowe kuru kesedot sapi wedok. Ngono. Sapine ndak tau mentil ta, Mbak? Ki apa neh iki? Laknya apa? Kok mentil ya? Sapa sing mentil? Ya kuwi mah. Ndak ngono malah kok. Ora apa-apa lek jenenge sapi iki umpama diarani jan sapi iki lek diperes isuk iso 6 liter. Mergo pentile dawa lek sapi ora apa-apa. Lek wong aja ngantek muni pentil wong. Tapi wong iki nyonto kaya sapi, Pak. Sik to, kuwi kok malah cetha iki lho. Aku ki menehi tulodo. Tulodo. Tembung wong Jawa ki tergantung penggunaane lho nggih. Katanya itu bagaimana? Susune ben isuk diperah 15 liter mergo pancen cucup pentile iki dawa ndlawer. Ning aja ngantek muni lek perkara pentil iki pentile wong saru. Enggak boleh. Nah to, ade meneng to, sing ngomong lah ya iki. Sing ngomong. Aku ngomong apa? Iki mau. Apa? Oh, pentile wong. Oh, no. Coba Aminar, Dek. Wah, godi men. Muka satu nada, naik satu nada. Yo. Cara Gede malah larang. Naik satu nada apa, Dek? sing ngomong sapa? Sapi gede ya larang. Gede lek greng. Loh, Sapa omong lek gedhi larang? napa? Alah. Kurungan jagoe gedhi yo murah. Larang jerone ya Pak Minta ya. Nah, Ya Pak Minta. Ya? larang jerone. Wong ki apa-apa ya mesti larang jero. Kondektur karo direktur kuwi beda. Nyambut kene nih. Direktur ki nggone ning jero, mahal gajinya. Kondektur ning jaba, murah. Beda wong ki. Lara ya ngono. Nek kowe lara jantung karo lara larang jero. Jajak kowe lara panu murah. Mbok olesi laos le mari. Berarti nek jero Larang, jaba murah. Alah lara gendeng iki ya larang ra mari-mari. Loh, larang lho Pak. Jero kan sing diserang. Nah, Pikiran. jabane Larang tetep kan, sehat, jabane sempurna. Padha karo sinden iki. Piye, Mas? Jaba ya murah, jero larang. Loh, kok iso? Jare iki 350.000. Heeh. Jerone larang kuwi. Ayo tuku 350. Ayo. Nek ra duyui raimu kowe. Ono. Setrite Ayo. wis. Coba pikotnya pinten, Mas? Coba. Kapal api, kapal udara, Memang kamu yang aku cinta. kapal selam main kitiran, Siang dan malam jadi pikiran. andeca, andeci ya bola, bola voli, andeca, andeci ya bola, bola voli. Sing ngendang ki ajake kakean gitu. Tak omongi campuramu joge-oge. Marahi kendangmu mbok wae stiker tisu magic kuwi. Dadi malih anu kok iso. Ah Mas Minto ki ra tau leren dadi yo lumrah kanca-kanca capek. Yo njajah. Oke.
Jarik lurik suwek pinggire kadung dilirik wis ana sing duwe atempene diiris mlengos kacek sayece pilih sing rongos ande cia bola bola kori ande cia bola bola kori nyapa Amlek joget jangan teman-teman gitu dong saya. gimana sih? Ada kenapa? Kemarin kamu joget gini-gini, akhirnya mak trip. Watu cilik Mas Gluduk ning pinggir kosek. Basa melek gagapen kok iso. Basa melek. Jadi tanggapan lo camping gitu kan. Ayo. Watu cilik Mas Gluduk ning pinggir kali. Salalalala. Apa ki? Apa ki? Ayo awakmu lho. Badannya cilik Mas Gluduk, cantik sekali. Sing penak tuh halalalalala. Aduh, asoy. Tuku jamu ya nona, mampir tuku paku. La. Suara apa neng? Apa kan? Belenono tuh. Medeni iki satu apininge iki gitu. Satu apininge tuh. Tuku jamu ya nona, mampir tuku paku. La. Satrio opininge. Ojo kaget kowe. Lho, jajal. Miki yo ora suaraku yo cilik kok. Belenono. Tuku jamu, mampir tuku paku. La. Oh lah kau nyari malah sound the ship. Wong ora ngrungokke kok iso ngono. Lah kok malah menang lho kok. Kira. Lah kok nyari sing. Lah iya. Mas Minto. Scooby Doo. Aku ki mewakili Mbak. Nggih. Niki mon saged kok iso. Iki iso. Piantune gedhe suarane ya kudu gedhe. Tapi beda apa nek lho. La. Senengane mak em kuwi ngene lho. Scooby Doo. Lambemu kok lataman. Aku anu terantak. Kok Scooby Doo ayo baleni kote. Tuku jamu ya nona, mampir tuku paku. Tuku. Najan lemu ya nona, kowe dambaanku. Kok gila sih dia. Nikmatono sik to, nikmatono sik. Nikmatono. Pring kuning Mas Gluduk mangklung ning. Pring kuning. Nggih. Satene enak. Hah? Satene enak. Iki parikan. Satene piye? Lho, Satene napa? enak. La. Kok iki tembang kok iso. Tembang malah kok Lho, karo. tegese iki tak elekke pring kuning iki satene Nggih, enak. Satene enak, satene enak. Sing mari enak sene satene, Pak. Napane? Lambene. Hah? Lambene lah, nek lambene pripun ledahan kok iso. Oh. Pring kuning Mas Gluduk mangklung ning ratan. Lencir kuning wong ayu tetep kelingan. Iya. Andrei. Pimumplu cahayu pipimu nyempluk. Adokmu nong cahayu badokmu nonong. Sumudi. Susumu gede. Sumudi ya. Arek ora penak. La. Wih, kene iki penak. Aku ngomong. Lho, pimumplu cahayu pipimu nyempluk. Embemu pes cahayu lambemu tipis. Apat melulak matmu pimpakmu belalak. Let mureng. Apa to kok kuwi nyapa? Let mureng ah. Ora gawe kuwi nyapa. Let mureng ah. Lho, lha kula ora penakno kuwi. Lah nyapa to iya dadak. Lah nek apa rong mungir cahayu Irungmu bangir Shalalalala. saya. Got mutis cahayu Janggutmu nyatis. Shalalalala.
let mureng cak ayu. Kulitmu ireng. Salah. Let ki kulit. Let ki kulit, rong ki rong. Rom, let ki kulit. Heeh. Lek irung ki apike rong tumbel. Nah, rong tumbel. Irung metumbel. Ah. Akhirnya dek. Apa kuwi? Deledek. Bisa. Yo, andeca Cia bola, bola voli. andeca cia bola voli. Cia bola, bola voli. Andeca bola voli. Ayo jajal ganti awakmu ning aku. Ayo. Oh, alah kita ayu kentir ya gitu. Ada. Berjalan di tengah hutan. Iya la. Iya. Mas Caklidi, yang sangatlah tampan. La. Ayo, bojomu jajal karo rayu lewat lagu. Nang, kowe iki ndang nembang kok. Wong iki ngati nguthok iki lho. Sek tak. Bojomu jan tenan. Kita rasa toh, buat tendang mas mak. Gadul. Ayo jajali. Tuku gedhe. Sing tumbasiku Mas Tarik. La. Mas Kluduk iku pancene kirek. Ngatek cengelmu. Jan Lah blesek. piye sak keneke to? Dalang bengi iki namine Mas Minto. La. Jalan kondang saka tratah Pakis Rejo. La. Piro-piro tanggapane mesti ditampa. Iki besok bakal dadi dalang kaloko. Iya, ya ampun. Matur nuwun ya Nona karo sinden-sinden. Insya Allah salate ra tau leren. Iya, ya ampun. Karo sing lanang ya Nona mesti gelem kopen. Ya nyambut gawe ora seneng dandan ijen. Iso lho ya ampun apa-apa iso to. Digoleki Mas. Matur nuwun Mas Duduk dateng Pak RT. Wes kersa nimbali awake dhewe. Iya. Insya Allah Mas Duduk akeh rezekine. Iya. Muga-muga sesuk isu akeh susune. Iya. Iya. Amin, iso lho. Mergo disyukuri iki susune mesti luweh-luweh. Dadi donga iki kok lagu ya iso Heeh. ngono. Nek niki ben gandeng Mas Duduk niki ben gandeng kula. Ya. Akhire Loh, lagune ya sing hot to Bos kok iso. Wow. C Mas. Oh. C iki apa iso? C. C tenan. Ayo. Gundul pacul. Bacok ndasmu. Tak cengelmu. Lumpat lo. Nah, iki disponsori Mas Kridik Ya, sangka KCG Motor. Gini. Ah, terus Kembang Bir Group, Nggih. Warteg Suronedo, Sik. Bintang Kehidupan, ugi Aminah. Berkah Aminah. Aminah, Kale sapine sapa? sapine sopo. Nun sewu. Wong lek kreatif kaya ora wong kene iki. Pripun Mas? KCG motor Heeh. sponsor. Digambari motor barang. Endi to Mas? Oh, wis minggu. Ya. Wah, nabrak denggelmu ya iso. Nah, ini motor iki lho, motor ilang. Kok dulure Satrio Piningit mau. Kono kon bawa awake dhewe sing nyeponsori. Oke. Nah, coba. Satu. Lho. Bawane rada enak. Ayo jajal. Gerajakan Banyuwangi saged to, Nduk? Oke, siap. Ya. Saged mboten? Agem bawa kembiang Mas. Nggih. Yo oke, sip. Lho kuwi lho, iki engko ketok-ketoke aku tak sing dadi iklan. Ayo dadak ngono. Ngalit. Tuk rene, Duk. Nah, kamu Duk, kamu siaran TV. Oh. Wis ngene lho. Ayo, Tang. Mamyat mayat
Ramekke Mas. Mambiat mayong. Yo. Ndi? Ki nyapa ngumek ya wong loro iki. Ces ngono. Dadi ces. Lek bangun kayak ning TV. Pemirsa yang ada di rumah, malam hari ini pagelaran wayang kulit semalam suntuk. Tidak lupa pendukung pagelaran malam hari ini disponsori oleh apa itu? Yaitu sponsor yang satu ini. Ding ayo. Nah, ngono. Halo. Bagi pemirsa yang hadir pada malam hari ini, karena sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika cuaca agak buruk, maka dari itu jika perut Anda kembung, olesi dengan minyak tawon. Terima kasih. Disponsori. Hadirin sekalian, acara kami lanjutkan. Nah, yuk. Suarane Yo. Kowe tak wirojono ora gelem. Hadirin pemirsa yang ada di rumah, selamat menikmati tontonan budaya Jawa Timur dengan acara Selaras dan Sehati bersama Ki Minto Darmono malam hari ini. Mohon maaf salah kata. Ki Minto Darsono. Malam hari ini disponsori oleh apakah sponsor itu yang mau lewat sponsor berikut ini. Halo. Bapak-bapak, ibu-ibu, jika Manda kulit keseliu, badan keseliu, capek-capek, jangan lupa pakailah goyuk cap panas. Halo. Acara kami lanjutkan. TV ini bosok nanti. Gendeng pelas Pasti Anda penasaran dengan sponsor-sponsor yang sudah mendukung pagelaran malam hari ini. Pemirsa yang ada di rumah, mari kita beristirahat sejenak mengikuti iklan yang melewat berikut ini. Iya. Ibu-ibu, agar nonton wayang itu jenak, kita takutnya kan kita datang bulan nanti sewaktu-waktu. Maka dari itu kemana-mana jangan lupa bawa softtek. Siliwangi. Acara kami lanjutkan. Kira TV apa ya? nyaram nyai Ayo patung. Yo. Hadirin yang berbahagia, mari kita ikuti sponsor yang mau lewat berikut ini. Nami kula Pak Miun. Kula kenging penyakit kopokan. Sak samunipun kula berobat ngene Pak Nur, alhamdulillah kopok kula rada suda. Matur suwun Pak Nur. Apa tumpar TV nasional kok nyari kopokan? Lek ra wong gendeng enek kowe kok iso. Wong TV nasional kok penyakit kopokan. Aduh bleset kowe judeg aku ngene iki. Wah. Golek bahan kok dadak kopokan. Pun telas to sponsore. Sampun. Nyapa tek telas. Tadi demo wong. Lah wong amben urung enak. Masa ya kula embeyen. Ini koyo. Ayo. banyu
Kowe lah cuma kowe lah bantuan. Loh, iman lo. Satu lagi Mas, angkat lagi kok tak lumpur. Mas lo kowe. Iya, angkat. Langsung. Iya. Satu kali lagi. Ya. Jingkir. Ya. Kula Pak Nyun. Salamunipun kula jengkleng, embien kula kumat. Ah jenengan kok Pak Mito, Pak Mito. Wong kok iso lehmu rena-rena. Wetan segara. Oh. Ya. Ini penak. Iya. Ini penak kok iso. Dodok. Hop. Waduh lho, iki wayahe ngendhog saiki. Le. Alah, wis mapan kok. Oh, ya mama. Wih, ya Allah. Ush. Papan kepit. Ayo. Iya. Nyapa Mas Luduk? Nyapa? Wayahe meres iki. Kurang ajar. Saidan. Nyapa mbok golekne ada? Sak liter 40.000. Ki ngono wis ora metu. Ngawur ae. Sing lanang nganti ngenes lho kuwi. Laralan kedul alas angkat. Ya. Hanggalingat limyat. Ya, lu Mbak Kak, ya. Woi lah yo Mas yo, lam ya. Ambangan. Aja. Yo. Susana anti Tanah India. Mas Luduk. Terusane iki lho. Gumlayare. Aku nek mbok Ora gumleyaring, Mas. niku lho maling ganggu ilate kok iso. Ora nyanyi yo iki sekolah lagi lagu rusak. Kumalaring. Kumalaring. Teman. Taman, Maka pahlawan. lho. Taman Sari, Taman. Sari. Sik to Om, aja mesusut to. Pelan-pelan dulu. Sakira Om. Om Daryanto. ngejake slow bocah iki, pelan-pelan dulu. Taman Sari Nuswantara. Belamyangan, Belamyangan, gumelaring Taman Sari Nuswantara. Belamyangan, belamyangan, gumelaring Taman Sari
Gerajakan Banyu Wangi. Dados. Yo. Yo yo ye. Oh
tembang Grajakan Banyuwangi menika kula aturaken dhateng Bapak Hadi Suci ingkang wonten Pati Jawa Tengah ingkang badhe nimbali benjing tanggal 21 September. Berarti jenengan niku kurang fokus Pak Minto. Heeh. Niku wau senes lagu Grajakan. Apa? Niku wau metrik Grajakan kalih gelang alit. Lah kok Grajakan alit. Lah nek bocah kreatif ki ngono kuwi. Ora kreatif aja ya padha men. Ya padha. iya. Tapi akhirnya balik. Iki ana pundutan gending Mas diaturke. Nggih Pak Minto. Request dari Mak Darsini. Nyuwun turi-turi putih, jago kluruk, padang bulan, caping gunung kalian bojomu sesuk tak Silie. oleh. Ngambil yen Pak Putih. Oleh. Bojomu sesuk tak sili oleh. Yen pangapunten Mak Darsini menika nyun sepindah nyun gending turi-turi putih. Menika nyun pangapunten dereng saged dipun pinangkani Pak. Lah sebabnya apa? Menika turine dereng putih, menika sampun coklat. Hei, iki jago kluruk. Menika nyun pangapunten niki dereng saged dipun pinangkani. Jago kluruk menika mengke saged dipun pinangkani jam 4:30 isuk. Oh, nggih. pakai kluruk. Kayak kluruk. Padang bulan nyun pangapunten menika petengan, Pak. Hah? Petengan dereng Bak padang ora bulan. ana pilihane belas to, Mas. Caping gunung nyun pangapunten menika sedaya sing teng gunung mboten damel caping menika damel mantel, Pak. Sing nyampur nggih ciyet. Bojomu sesuk tak sililah menika saged. Oleh. Saged. Lah, sesuk bojomu tak silie tak kon kulaan caping gunung. Ngono lho. Terus lagek ning pasar tuku turi-turi putih. Nah, Ngono. Nah, nggih pun. Kok ndak nggih pun. dipanangkani Mas iki pundutane sangka panjenengane Pak sapa iki? Lho. Dari Darungan Templek Pak Suroto Kancil ngersake selendang biru ya kaya ngapa? Ngadeka nduk Mbak Widya Mita karo Mbak Diah kaya ngapa? Selendang biru nu gending napa anu musik? Sing musik mawon. Oh musik. Sing musik. Dioplos bar gamelan terus musik. Oke, bar musik. Iya toh? Qasidah. Heeh. Qasidah. Oh iki kok kasih tahu ya, bar musiknya serondo. Yo, kaya ngapa? Aduh. Selendang biru dados. Siap Mas Didik, Mas Duduk. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Balu, Pak Minto. Minto nggih nyuwun gending tresna tulus. Nggih. Podang kuning saking kula Pak Surani Manggis ngancar matur sembah Pak Celak nuwun. niki mawon. Kalih niki wau nyun pangapunten Pak Minto. Nggih. Pesenan saking Pak RT niku wau meling dumateng kula tembang Trisno Pak Minto. Oh, tembang tresna Nggih, nggih. nggih. Nggih tesih kalih. Lujeng dalu Pak Dalang Minto Darsana saking Mas Joko request lagu Sumanding. Sampun maringi bebungah dhateng para sinden nggih. Lah, Minta gending saking Pak Jono. Emplak-emplak ketepu. Mondro guna gong selikur. Wah iya. Larmeng Rondo nguyuh. Ngruguh. grugo. Lah ya grugo mergo empet nguyuh. Iki sing ndi Mas diaturke Mas? Dereng jenengan Pak. Iki nyuwun Sumanding. Sumanding. Ya sinden telu. Oke. Telu. Nggih wis kabeh genti Mbak Sulis, Mbak Punjung karo Mbak Luki. Pak Luki. Sumanding. Ya, kaya ngapa? Langsung so, kaya ngapa? Sumanding dados, ya. Kludung Dawuh Pak. ingkang dereng dipun adosi wanci limbukan mangke kula adosi wanci gara-gara. Cih. Kula nyuwun bebungah Nggih. anak lanang Toledadet Wibat Sudarsana karben minggah panggung. Nggih. Kula nyuwun berkah saking panjenengan satu tembang mit